Jawa Tengah, bro. Le damis manuara sok iman los. Ayo sapa, Pak? Kakek tak lereng Pak Empat iki ya pengen syuting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki bakal request lagu ning Pak Goang. Lagu ciptaan sendiri, Bu. Jadi ciptaane iki Kangku Ger iki. Anu Kang Las, Las Tomo. Iki wajahe yo rada pelek ya, Pak yo. Pelek. Cuma ora diuntu, iki untune cerang. Sak petel-petel untune damis. Wis ngene Ger iki request-e lagune Gondal Gandul. Gondal Gandul iki sing Mbah Japek senengane iki. Sikis gawene diterakno karo Mbah Japek. Angger delok dene seneng. Kita buka dulu. Bus. Tarik sis. Apa di sini kan? Gondal Gandul ditarik sis. Pak E, Pak E. Pak U nggak ngasah aku itu. Oh masa? Iya bener ki mau. Pak, ada nih. Tawarin. Pak E, Pak E. Aku rawani sunat, yen di sunat luwe becik aku minggat. Gondal Gandul, gondal becik, gondal gandul. Serene kange larane kaya dibangun. Lagu Gondal Gandul ciptaanku sendiri. Bro, kalau Astomo Gewang, Bro, Jak. Kalau ingin menikmati lagu silakan buka di YouTube saya. Di YouTube lek Damis Ger iki yo lek Astomo Gewang yo duwe YouTube. Dilangen yo Ger ya lek Damis karo lek Astomo Gewang. Vokal gawe iki request-e lagu-lagu tok. Adi yo wis lah. Yo ngene iki nggo nyenengno ateh nggo ngibur ateh yo Pak yo. Kabeh kabeh sampean kabeh dihibur ning jurusan YouTube ngene iki. Jurusan ngene kata-katane hampir ketok gaul, ora nyemplo. Memang lagi ada waktu ngilek goang main ke tempat adik. Sekalian membuat
nganu menghibur Anda sekalian di mana Anda saja berada. Mergo enek sing request kan, kan nyanyi ambek adike ning gonku iki komentarku komentare ngono gak iki yo. Kange iki yo gendulan rene iki karo tekok-tekok nggih, rasane iki yo nek niki yo pengen ngerti, pengen iso ngono dadi nek niki nang YouTube iki kanggo hiburan jare. Nek ini celengan dari mancing-mancing bro, jangan tahu untuk iwak kali-kali untuk pulau jombong, nyokong pilihan pancing gue bro sabar ger, sabar ya jadi peryutupan ini ya orang segampang orang mengol langsung viral itu gak nangel aku udah kayak ngono sebetulnya ngeplok jari mak kak jari anak kulanang sing penting ngeplok mak, sing penting ngeplok memerlukan waktu dan kreatifan dalam pembuatan vlog biar dapat berjalan lancar seperti lek Damis. Lho Pak Dung. Dan iki aku request lagu kedua. Ini lagu ciptaanku semua. Iki bakal aku ditulisno kanggo genku sak wayah-wayah. Kok jembelan banyak rapal iki kangone saire gak apal. Iki anu iki sok ben caca kita kongkone gitar, terok lagu niki aku wis dicatetno kangge. Iki nyanyian kedua dimulai. Nyanyian apa Kang Flo? Iku kebacut meteng. Kebacut meteng ya iki ya sing bagi sing anu ya. Sine ya mau kanggo semangat kanggo Caca sing ati-ati lha. Lagi pitutur supaya berkah anu berkah gelarapan ya. Ndek anu iki do meteng kabeh. Iki pituture kanggo ta Kang pitutur dhisik. Iki lagune ya iki. Kok sing nyanyi kok karo anu. Wis ayo. Wadai uya watang jemblung di sini pucat banyu kodok kececeran rupamu ayu di keleceran lawan rasane lagi tapi prawang ora hati-hati kawatal ini senteng tulanan granat jebule mateng aku sendiri bro enggak punya orden nanti kalau sudah saya punya orden tak aran semen nanti sini jam nyanyi tah golek kan seneng pokoknya gue bisa menghibur kalian semua alon-alon sih aku enggak enak jadi senawanya alon-alon sih tuh gampang bukan lagi ngaran senawanya enggak kok bukan aran semen bering gue di aran semen bering gue kalau gue enak lagu dari di aran semen kan lagu itu dimasak artinya lagu itu sudah dipadu dengan alat musik yang lain. Nanti kalau udah punya orang disket,
kok aku sing main opo sing nyanyi Allah. Wes nasabah gak gendarapan. Sing nek ya iki ya karo golek-golek aku takon golek engko bakal ordine sing pokoke ya sing sing wis sakerla tapi sak apik ngono kang ora perlu apik karo aku. Sumpah nek iso. Mergawe, iki mergawe, Bro. Bukan. Kok nek entuk bayaran yo kena iku. Tapi yo golek gak popo kan kok tak tukokno. Kau nek enek si kono ngono kono sing gak kanggu. Nah, berarti yang kanggu. Kau musik kakek. Kau gak boleh nih, gue bakalan ngono yoger ya ki keseruannya karo kanggu. Karo kanggu Delastomo. Ulangjak pencipta lagu dari tanah Jawa. Tanah Jawa. Tanah dari kampung. Pencipta lagu nih ki neng tanah Jawa lagi kampung tok bro. Nah, ki yo ditutul le. Gua, tadi nih kakek kita gak vlog, ojo nyanyi toh, nyonyor nggak HP nyanyi, tapi yo, nek orang nek variasi nih, nek variasi nek gamis, gelarapan. Gua pakai anu variasi bati kakek, ayo sih nyanyi, gua wah bakal seru, ojo kita sih nyanyi, yo karo sopo kan, kue nganggu biduan nuno kan. Ngapa isinan jo, butuhnya takon nyanyi sih nopo. Oh, biduan nggo YouTube kok isin. Oh, ra maju ya nggo bakal penyanyi bilang sapa melok nyanyi lagune Lek Damis tak sawer. Oke, sing gelem sapa ayo mbek Pak Gowang tak sawer Lek Damis. Langsung bayaran, ora usah nganggo apa-apa. Ini warning bagi barang siapa ya yang menjiplak lagu saya. Nanti akan saya tuntut. Karya saya sendiri saya tidak pernah menjiplak kayak orang lain. Iki kok dhewe ya wah ketoke kaya dadi iki produser iki banget gladapan. Salah lur galeh. Lah ya iki dadine pakane YouTube iki bakal lebih seru lagi. Dengan ditambah berbagai macam-macam talenta dari profil. Dari Kakanda. Yo pokoke yo karo kok vlog apa Kak, kok nyanyi kok sor-sor galeng apa seropo ngono. Lho yo no suasana desane desa Pilang iki piye ngono dadine. Vlog-vlog iya do, tidak suasana dengan gendeng yang amoh karo klambi korat-karet tok. Suasana di kampung. Dengan kacamata topi pakai alat musik tak iki sing marah yo. Komentar-komentar iki Lek Damis aja ngono ae lek nganggo ngene nganggo setelan ngene. Dadi aku manut karo anakku sing ning kono apa dadi penjalukane. Dadi ora blenger pacel Lek Damis urat karet koyo kangku. Bener kok urat karet tapi kemampuan daya pikir otak itu di luar dari anak-anak sekarang Bu. Kok gaya ini kok sok wong pinter. Kok sampean sekali-kali nih kan request tukono untuk kacamotoan bakal aku gak tau aku seneng sing natural ngene. Lho, ora nganu kok. Sekali-sekali bukannya terus profil ngene gak kudu kae yo dasteran ae Kang. Terus tak gawe saiki. Yo ora mengurangi dari jati dirine awake dhewe. Kok cuma hiburan iki ben hiburan menonjol. Sangat seneng lah pokoke dadi iki raine ketok padang ngono. Ora mung ngono tok ketok ana baguse. Yo padang ketok eleke ngono lho. Kok terus awak dhewe iki ya dadi awak dhewe iki ya memange ya ngene. Ya ngene iki gambare dulurku. Gambare ya wis ngene iki ora nek gelatapan. Dulurku wong. Dulurku wong ya. Guru ini aja banter-banter dulur. Iki ya alhamdulillah nger dulurku wis padha ya wis dedulan ngene lek dadi enek per YouTube-an iki mempererat silaturahmi nger alhamdulillahirabbil alamin. Dikai per YouTube-an ngene dadine keluargaku iso rukun bahagia nah nger iso kumpul ambek dulur-dulurku alhamdulillah ya Pak ya aku yo gak iso ning ngendi kan mergo aku yo duwe bocah cilik iki bakal tak dudu-dudono kangen-kanganku ning kono sok yo nger yo nek wis rapas kena dijak jalan-jalan aku nang randu bakal numpak mobil nek ku randu diguyu kangku lho nyenyek deh nih mobil itu pajaknya larang nyenyek setahunnya 3 juta loh, Lek Damis pira ya Pak ya sambungnya kita Lek Damis orangnya, ya setengah-tengah ini tukangnya beda oleh saya tambah nah bener cocok deh terus aku sih ngangon apa-apa ya lalu kita jadi nanti Pak Mobil kan itu sak keluarga kan so turing-turing lono walking nanti melebuni jalannya tak hilang kok kalau dipakai jalan ditendangi slender loh kebakar ngarepan omaknya tak bangun tak
gawe no tak tukok no anu, tak tukok no bumbung kae kok aku mobilku masuk iso ning kono nggih wis dungakno ya nggih ya ngajal nganu durung didik malah banyak nek durung dipe ceplok iso panane nek lah lho piye lho didolak wong piye lho dalanku dhewe dalan pilang ora dalan kene aku dalan pilang nggih aku dadi nek aku ki dadi iso nerandu muga-muga iso nduwe mobil yo ngger dungakno yo aku iso nyewa-nyewa sampeyan cocok silak mah aku nek urung dhewe aku wis pokoke dungakno ngger tutur lek gawe yo aja lali ben iso tuku mobil iso ning gore dhuwur ku iso silaturahmi keluarga kasih wae mobil ku kalau mobil kan anggolan mobil kan aku kono mobil ya ora cari nganu cari babrakan umpane mobil ya kowe kan ku rene nggo mobil ya udan-udan rene wis ana ya ger wis tutup sak monae kok nek roh panjae lek damis ya rada blenger suwe-suwe ya pak yo aja diblenger ya aja diblenger ya lek aja tutup aja lali ditutul kangku ya ger ya ben padha rasa ben celengan jare ndekne ben duwe celengan ta aku rene wah perubahan itu ki semakin banyak alhamdulillah terima kasih Kak karo permisaku terima kasih ya semuanya pemirsa dari nasabah kali kami nasabah ya di sini takkan utang terima kasih atas responnya kepada saya saya tidak bisa membalas apa-apa thank you oteng-oteng cakap yuyunya yes, matur nuwun ya ger komentare kanggo kanganku ya ger wis alhamdulillah wong wis seneng banget mbok kae komentar sing akeh kanggo kanganku ger bendene iki ngono sinau jempol kalau lop ger iki mau diwarai Mas Dimas tarane ngene karo ben bales terima kasih ngono iki dene diwarai denku didelok ger ya karo kae komentar sing akeh kanggo kanganku ya lastomo apa gobang rujak ya ger aja lali ditutul kanku bawang rujak ger karo kayak komentar sing akeh dene seneng banget nek le dames yo alhamdulillah terima kasih yo ger kanggo awakmu muga-muga diparingi keberkahan kemurahan kemudahan sukses dunia sampai akhirat ya Pak yo ngono wassalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.